anut lakuning Kurawa nguni patine Sang Abimanyu kena ing sidra Sirori Sang Setyaki menyat ngambil sanjata ngong sarosa mentang angkat burit rawa mati binanah ketiban naga bandha kula waspadaken ingkang rawuh wonten tepis wiringing wana Citra Gandamayit kadipaduka Kakang Prabu Ngawangga. Yayi Setyaki ya pun Kakang ing prapta Yayi. Pangabekti kula katur Kakang. Yo, pangabektimu wis tak tampa. Nadyan kula ngaturaken pangabekti kula wa. Antarjaya, pangabektimu wis tak tampa. Pangabekti kula katur wa. Putraku nggih Gatotkaca ya. Bektimu wis tak tampa ndadekake lega bungah rasan tiasing sut. Sajawan dewi katos menapa dene jengandika Kakang Prabu Ngawangga kepareng rawuh wonten madyaning wana Citra Gandamayit muka menawi mboten wonten bab-bab ingkang wikatos Yayi Setyaki andadekna sumurup Yayi marmanipun Kakang Prapta sajak sumengko pengawak Badra iki ora ana liya sejatinipun Kakang iki ora ngono iki napa to iki mlaku glilang-gleleng noleh nglirik karo ngencepi anggepmu ki ngopo Antasena lho kan gleleng to kene iki lungguh sing kepenak aja kaya satpam jaga malem hati-hati lho dong hati-hati lho jati ketujuban luyung dom sumuruping banyu becik lair sing ngerti atine sapa dapurmu bektiku katur Pak De yo to jenenge lungguh kene to yo hati-hati lho wong ki mung karek apa kumpulane kumpul pendhita dadi wong pinter iso duwe ilmu kumpul karo para satriya iso duwe ilmuning prajurit kumpul karo para ratu ngerti olah kaprajan kumpul kebo meteng edan Yaki wonten dawuh apa bener yen to dina iki kangge Ibu Kunti Taribrata pertapa ana jroning alas Citra Gandamayit pancen bener arep apa mundur le apa mundur wong sing rembukan ki aku mundur wong ngarep karo nemburi bagane ya padha iku angel men senengane aku nglinggahi jahan panjarak Wong Prabu piye Blaka Suta wong papat iki ngreksa kayuwanane Eyang Putri Kunti Taribrata sampeyan arep apa Antasena kira wis ngerti to nadyan to kowe iki ora nyumurupi ning kowe tau krungu yen to Dewi Kunti kuwi ibu aku iki pambanyuning Pandhawa sing tuwa dhewe iki aku lah kok ora melu rombong aku kepiye to nek kowe iki ngaku jare Pandhawa sing tuwa dhewe kok ora bareng karo para pepunden ning Amarta kok gawe rombongan dhewe bareng anu ora payu ora to ya usume kok ngene kok do gawe rombongan dhewe-dhewe cah gaglak era nang kono wong nanggap
Antasena. Ngene yo, Nggir. Kabeh mau anut marang keparinging Gusti kodrating lelakon kudu mengkono. Nadyan. Aku iki seje panggonan adoh papane nanging caket jroning ati katresnanku marang pepundhenmu para Pandhawa. Sebab padha-padha putrane Dewi Kunti Taribrata. Nah, terus karep marang apa? Dina iki reh ning Kanjeng Ibu Taribrata. Aku arep melu ngreksa. Lah kok ora ben-ben. Kakek saiki wingi-wingi ngopo? Bodho ya ora badan. Antasena. Jabat dina iki bakal ana bebaya sing nempuh kelawan Kanjeng Ratu Kunti Taribrata. Kanjeng Ibu Dewi Kunti Taribrata iki ora dadi keparinge Yayi Prabu Duryudana. Lah kok kowe mau ngelekke? Wong kuwi rombonganmu. Kudune sampeyan iso ngendhek-endhek kekarepane Wa Prabu Duryudana nek ora bener ora apik. Aja meri aja serik. Wis ora kurang-kurang Antasena. Malah kepara dina iki Yayi Prabu Duryudana kongkonan buta loro. Jenenge Kalanjaya Kalanta loro mau duweni kasekten. Mula mamerake kaprawirane saguh judak Dewi Kunti yen perlu bakal dipateni. Mula Antasena, Yaki Antarja Gatotkaca, lilanana aku bakal melu cawe-cawe. Aku tak nyramakake jiwa ragaku. Perkara Kanjeng Ibu Kunti kuwi ngakoni karena putrane apa dudu wis dudu bab meneh. Ora tak pikir. Sing baku aku percaya marang panguwasane Gusti yen to karena anak Kunti. Kok mengko yen eneng pengamuke buta loro kuwi kowe do menengo. Yen Kurawa sakarepmu. Tandhangono. Yen eneng buta kembar Kalanjaya Kalantaka kuwi mungsuhku sebab wis dadi prasyaku. Oh, ngono dadi kuwi lahir batin. Tersene iki Wa Prabu Karna arep ngrombong kene. Ngono, heeh. Tenan to kuwi? Tenan. Aja ngapusi lho. Prabu Karna kok bakal ngapusi. Suwer, ayo suwer. Tak sikle. Arak ngono. Jaman saiki becik lahir sing ngerti batine sapa, ngono kae. Kowe tau krungu to? Cindenane apa bener kambang? Becik lahir sing ngerti batine sapa, ngono kae. Kuwi tenan jane. Ambak remuk kok iki jane tenan. Sapa? Arep butuh migus. Ah, iki kok seperno-perno ora. Yen pancen mengkono, aja nganti lali. Toto-totowa gedhekno kaprayit menawa iki Kurawa wis nekani ana ing alase Trangga mayit. Aja tira mekaten Kakang Prabu Sama Waswata sing penggawe. Mangke kula ingkang badhe njageni. Gedhekno kaprayit menawa ya Di, Yaki Antarja Gatotkaca kae.
mawur mangawur-awur urahan tengarane ngajurit kang maguru kangsa tetek kaya butula war pancriting turangga eti rekata ingkang swaja lelayu sepit ora pangring Setyaki ora tedhe ngaling-aling dasar mengkono Swatama ya aku Swatama jelalatan polatan pendirangan kok maling konangan arep apa ora sah nutupi lorek ing atimu arep nyandi suta lho dinuta kelawan Sinun Prabu Duryudana aku kudu ketemu karo Dewi Kunti yen ketemu arep apa tak judak kudu lunga saka jroning ngalas Citra Gondomayit kudu minggat yen ngeman karo nyawane Swatama aja kakean betangal aja ngedhake rasa sujana aja ganggu gawe wong kang lagi tarak brata sedeng ganggu gawe wong poso wae dosa malah kowe bakal gawe kapitunan ing liyan luwih-luwih Kanjeng lagi nglakoni tarak brata yen kowe nganti wani ganggu gawe aja takon dosa eneng pendhita katok brangus cangkemmu iblis lanang Yaki seret nyawamu kowe penyila sing rina wengi wis winelek guna kawan Jaya Cikawi Jayanto sing balung leting kulit nek mung banggamu sepira yang cangkem parat ora ngomong wow ya hot biar kowe iki jaluk aku kowe ya pecah sirahmu yo rasakno wae
loro to. Walah ra itu apa-apa kok dolanan setrum. Yo. Hai. Yo. Yo. Hai. Lho ngene iki dicirui karo cah-cah kuwi. Dan ora munyuk-munyuk ra kok kuwek. Yo. Antarjoy. Yo surtayu arep apa? Yo, tak jangono kridhaku ora minggat. Mati dening aku. Yo. Mati kowe. Ah. Weh. Ah, ah. Wayani sadurunge obatan. Loh. Edan. Aduh yo, aduh yo. Aduh yo. Ah. Loh. Yo Materun. Oh. Kaya sini pijojo pang mawi netra kocak ngundarandir wedanane rombranang pindha kembang ora wari bang ladala sak kelebatan aku kaya wis tau weruh karo piyayi yen ora kleru sak deliringan ana kraton Ngastina aku sak klebatan kaya ngerti kowe Sang Prabu gene durung dawur mripatmu sih genep panca driyamu wah alus sengak omongan kowe sapa nata ngamangga Prabu Karna Dasusena aku Kalantaka aku wis ngerti karo degapuramu. Kalantaka. Dina iki kowe bakal ngupaya sirnane Dewi Kunti. Pancen para nyata. Lekna mripatmu gatekna gobokmu. Prabu Karna Dasusena iki bayune Dewi Kunti yen bareng. Aku sing malang-malang kaya perbatang menteng-menteng kaya gendhewa. Yen kowe batutake sediamu, aja takon dosa. Jenenge buta bali mung kari gembung tanpa sirah kowe. Wah. Prabu Karna. Sumbarmu kowe ya pancen kepara nyata wis tak niati. Dina iki
aku yen ora iso mateni Dewi Kunti, ora wurung. Aku bakal wirang antuk siku dedaning Narendra ing Ngastina. Sadurunge kowe bakal nyirpake sik anake lanang. Majulah kokop getihmu wae. Ya jebul ana mungsuh ana jroning kulawarga Prabu Karna kowe ora teh ngaling-aling. Ayo para rebutan, ayo keroyokan karo Kalantaka maju bareng legane atiku. Ora, aku ijen wae. Bakal kuat nandingi kridhamu. Maju mrene tabrak dong bantengan. Yaksa kura rupa riseng Narendra yaksa laku
Pralamban Narendra iki. Wah, layak wani sukondange Prabu Karna kuwi menungso setengah dewa. Ya, gugon Tuhun. Aku ora ngandel. Prabu Karna. Wat nadai kasektenku gelap sayuta. Ilang wujudmu, ha? Ladalah ilang wujudku menungso dadi boyo. Wah, buta kira baen-baen. Yo, najar wis ilang kebagusanku wujud dadi boyo. Ora iso nyampurnakake buta loro iki dudu Karna. Mandhek kala Jaya Kalantaka manut tak gaglak mlebu wadukku kene. Mati kowe. Aduh, yo. Aduh. Iya ya. Wah. Wah, ayah. Oi. Wah. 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 Iyo. Waduh. Woi. Kadang. Apa? Aduh, yo. Hai. Wah, ya. Wah. Yo yo. Wah. Wah. Wah, ya. Wah. Wah. Yo yo. Wah, yo yo. Yo.